dipnya keciper mrambet ning kawah yen dina mikir sapa sing kuat jenenge diwirung-irung gawe bingung yo pengen ketemu tidak bisa turun bener kandang mulai yo maneh-maneh mlaku dhisik ora ngenteni tak gawe becik rati titeni jejen kalungan klambi suweti gagas jebule lali panas no ati iya tenan yo ora lali kewajibane rujak salah dicampur krai bojo selak aku wis ngerti ora butuh kae-kae aku ora nyambut gawe bendenane bener kandang mulai yo iku dipnya pengateng kulane Jawa trimo nyawang atiku wis lega saweti lokani nek salah ora ditunggeni tenan lecet nek aku wis tenanan layo capek Gus putraku dhewe omah gendeng disaponi apa tentang yo tak lakoni sepi rujake cremi wis dipethuk ayam-ayam wae tenan lecet wis tenanan layo ning dalem ayam batine tenggo kayune garing nek ora aja murang-muring ora butuh kae apa aku moyo sabar lan trimo ayo tenan lecet ketoke tenan layo salugune ali-ali mas kuningan ora bisa lali saya kelingan cerita diwirung siji atinya bingung yen diloro ati ora bisa lali apa-apa tenan layo ya mas yo mas salambar kodonge kayu janji sabar tetep ketemu Reres sarada Reres sarada eratendakina dita rejak salah ditampar Krisna yen salah aku wis ngerti yen mas kenter datian taske arena wanita pikir mong nyambut gawe jroning suka kudu eling lan awas padha jambu wit-wit
Prayogane aja gampang nasu lamun aku pempapala mondhap turu sampeyan mas melu sapa yen aku melu sing takaya kandang lan pangan yen bunga susahku tetap nambah kene aja saketrangan